Meh izin mau ra pareng. Oh, sowan. Wong wedok ini ana masa-masa nifas bareng ngono kuwi ya jak lemes to, kan metu ra mung keringet to. Iki nifas apa napas? Beda to nipas karo napas ki. Nek ora mung keringet tok iki terus karo apa? Lah nek nifas kan nggih enten liyane to. Oh, ngono. Kene nipase kok irung. Umbel. Tapi pun berarti kados wingi ten Jakarta pas bare-barai nek niki alhamdulillah yes. Wis tok jamu lek. Jamu ku ya kadang kala dibutuhke nek kadang kala ya ngono kae pri. Jane sing mbok goleki kaya Pak Mul. Piye nek kaya aku ki piye? Mboten mawon, Pak. Lah Tulis, Lah ngapa kok emoh? Sing penting orang rusak pagrayu. Oh lah, iya. Iki pas seduluran kok. Oh nek pas duluran ra apa-apa. Apa ya aku karo bumel mending. Lah wong sing mbake kayune kaya ngono ora geger kok dipekakas kok bingung iki. Mbake kae kok ya kuat ya. Kuat piye? Maksudnya kaya menyendiri kuat ngono ki lho. Oh iya iya. Pas udan grejah wengi nglilir ngono ki terus piye aku ya mbayangke. Aku dhewe nek ngono kuwi kok ya bingung to aku dhewe. Yo sik kok arahmu ketok kuwi mari ya, Lek. Ya nyawang mbake karo rugi kaya ngono nek ra mari bodoh ye. Aduh. Iya, Mbak Eka ki umure lagi 34. 34. Oh. 33 setengah. Ngono. Kan 87. Piro? Oh, umure 17 lho. Aku dianu Mbak Eka kok saiki pucet tong. Karo dhisik karo aku ayune meh imbang saiki kok rada beda ngono kuwi. Lah regane ngapa? Ya jenenge pikiran. Mula wong ki aja kokean pikiran. Wayahe bodo iso bodo ra apa-apa. Ora ana wong ngudukke THR-an, ora wong ngudukke dundum. Klambi anyar. Ora ngudukke fitrah. Nah, sedekah kapanpun bisa. Aja nyiksa awak. Aduh, kurang seminggu rong nyekel duit, seminggu rong nyekel duit. Nah, jajal kowe iki kakan pikiran ki mergo mikir bongkaran RT. Lho nek kuwi kabeh ya meraguli to, Pri. Kula seminggu ki rawani nang omah kok. Angsuran kurang kecekelok tanggoku glibet. Dilah nggo bongkaran nyebrak seminggu lek nyeblak seminggu. Muri iki do ngantuk iki sajake iki. Iki do meneng ae. Lah iya, terus
apa iki berarti wis sehat iki ceritamu. Pangestunipun sampun lumayan. Mbok ya apa-apa ki nyawang umur. Nah to umur semono panas sing ngentak langsung ngombe es. Lewer ternyata nggih ternyata awak sing ra iso nampa. Iya. Arep ya ngono. Heeh. Wong kuwi kaya wong di bojo kok pring ngombe es ki. Ya kok iso kaya Karepe ana. heeh. Heeh ning awak ra iso nampa es kuwi. Nek wong di bojo Wong di bojo ngono, wong wedok kuwi jane karepe ana. Ning usia 40 ke atas aku 45 ngene iki disenggol wis gila. apa Nek wong lanang 70 karepe mantuk terus. Aku aja kewajiban ngono dising saestu Pak. Aja kuwi ngugemi kewajiban. Disenggol bojo niku kaya mengkorok ngoten kok nek ora tak tandangi ya aku dosa nek tak tandangi awakku jane wis ra iso nampa kaya wong ngombe es kuwi mau. Dadi nek wong lanang 70 karepe jek ngiyip to. Lah omong sapa nek kowe iki mengkiring ro. Wong kowe iki mah mbok tawak-tawak kok mengkiring. Awakku jane tenan wis. Pak Men wis udah Pak, udah move on, gak boleh. Ngapa lho iki? Aku wis move on. Aja elek-elek terus. Iya lho iki kok medeni wong iki lho. Iki mau jakete wong wis tak enggo terus aku langsung mari. Iya. Mung jakete lho, ternyata lho mung krungu suarane iki dadi lan marine. Lho, krungu beritane dadi lan ayeme. Kaya dene wong tuwa misale anakku ora iso bodho, ora iso mulai piye iki pikirane. Bang ditelepon, "Mbok, aku sehat bagas waras." Wong tuwa dadi bergas. Lho, kabar baik, berita baik, sesuatu yang indah itu nentremke ati. Ya, makasih ya Pak Dekentung sudah meminjamkan jaketnya. Oh, alah ternyata ki kentung to ya ampun. Ya ampun. Selama ini kan dorang ngerti Ya, gitu. dorang ngerti. Ada sesuatu antara Mimin dan Kentung. Ya semen tak kukup Mas. Lah iya. Kaya wah lho dikukup. Lho, sak leker gentonge sanggar cemara ki nek Pak Mul tindak kan Mas Kentung sing masani. Iya. Suplayune nang ndi? Iya, heeh. Pak Mul ya ora kecunggah ngurusi kono, ngurusi kene, ngurusi Kalimantan. Pak ya ngono ta Mas. Dadi ana undu-unduane ngono lho aku ngecim kowe iki. Apapun itu sing penting sedaya sehat. Sehat. Pokoknya Amin. sehat. Lalu menika saged menghibur para Pandemen. netizen pandemen Nah, iya. Sanggar Cemara. Ingkang wonten dalam Netizen official. Haji Haji Su. Su. Ya. Nggih. Eka ra melu. Mbak Eka ngrilih. tumben. Oh lali. Ngono. Lali anu sesuk anu njaluk recordnya gitu. Mbak Eka channel kokean ngantek mumet. Iya. Sing Lain- nggon rekaman ana, kerawitan ana, wayang ana. Yayasan ana, terus fragmen-fragmen ya ana. Tayang ulang Q&A ning Cemara wis nonton akeh. Soale anune hostnya ganteng masalahnya gitu. Iya. Niku akan terus. Ganteng. Nah, wingi tekan apa saka Bekasi, Dari kok Bekasi saka Cilengsi. ya, nggih. Mergo dhisik si Aprira melu Mbak Eka, Mimin melu Di balik layar. balik layar. Nah, wingi tak surung di depan layar. Kaya songkro ya. Maksudnya diberikan kesempatan di media. Nah, gitu loh. Iya, terus apa ini kisah poso Nggih. sepertiga 10 hari terakhir. Nggih. Ini insya Allah berkah, pahala dan segala macam kebaikan ada di malam-malam hari ini. Amin. Dan 10 malam besok-besok. terakhir. Nggih. Kok mulai langsung iktikaf, ben Iya. atimu ayem, ben entuk hidayah. Pengene ya ngono, Pri, menungso ngopo terus to. Lho nek kowe mari aku piye nolek? Lah nek kanca gelungan Kudu ana regenerasi to, Pri. Orang tidak selama di atas terus, orang Iya. laris terus. Kita siap tidak siap harus siap. kudu regenerasi. Nah. Ya wis Iya. nek nu sesuk anom ditandani gelungan nae nek.
Iya. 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 Oh, malah Pak Danang sing ngerti dandani iku. Ya, iki karo menyapa para apa istilahnya Viewers, para donatur-donatur kita gitu yang senantiasa apa memberikan support kepada kita, matur sembah nuwun gitu kepada semuanya gitu. Antara lain Sinten kemawon to? ya sing biasa sebutno sapa Pak Tumiono, Ibu Warsini, keluarga besar Widodo Makmur, Sukipan sapa meneh. Iki yang jelas malam ini salah satunya Pak Pardi Banjarmasin, amanah grup. Nggih. Ya dalang beliau bar mudhunke wayang sakotak saka Baturetno. Gitu, wayang dalang lawas. Kalimantan mesti ditenggani Pak Pardi ya, Bre. Ya, beliau ketua Pakuwaja. Pakumpulan wong Jawa. Wong Jawa. Nggih. Muga-muga engko nek wis ora pandemi wayangan meneh nang kono. Terus apa kemarin aku iki kan wis dadi akeh kanca nang kono. Kanca-kanca nongkrong, kanca-kanca Polda, Kombes ini dan itu gitu ta. Wis jane umpama wis ora Covid ngono, channel wayangan ki wis akeh aku ning kono. Nah nek ngono ki biasane terus wayahe pindah. Pas oke orderan Rigo kan orderan nggih oke kanca sing ngersake wayangan jenengan wis wayang pindah rene ngoten. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Nggih, ya wis esuk sekali waktu ke sana. Yo dicicil karo anu bawa apa lelagon piye apa sisan. Wis sik berdua ya, engko lagi karo Mbak Eka ya. Gitu. Tesih anu wonten netizen permintaan pamundutan lelagon apa pripun ngaten melalui WA biasane rak kathah. Oh iya, saya tak buka WA aku tak buka. Nah. Oke. Pak Mulki nek kau ngiringan ganteng ya, Le. Iya, dhisik aku saiki iso. Lah apa Pak kleru petan lah aku piye? Apa saiki wis ora? Yo ganteng kan cek ganteng dhisik. 10 tahun kepungkur. Masa kan ganteng saiki ganteng ya ora. Iya, iya. Kesan pertama kan mesti ya suwe kan wis kanca dadi wis biasa. Nek dhisik yo ngedapi-dapi tenan, kok Sahrul Gunawan aku. Iki ana saka Mas Rojali ya. Nggih. Nggih, iki mau ngersake endi to mau kok ilang iki. Mas Rojali. Rojali iki nek dhewe singkatane beda ya, Le. Apa kuwi? Nek dhewe rak Pancali. Nek Rojali iki beda iki. Rombongan Jandalia. Oh, sampean lho, Mbak. Nggon aku lho, Mbak. Sampeyan tak Karanganyar. Rojali rombongan Jandalia. Nggih. Lincah mbok ora liar. Rojali rombongan Janda lincah. Sing ngeli ngono. Sing penting nganggo line nang mburi ya nek ku ya. Iya. Angger nganggo li ngono kok mak teratap ya. Nah kuwi sebelahmu kan line nang tengah. Nggih. Baik Kak. Sebelahmu line nang tengah. Olivia. Olivia. Iya. Kula mboten duwe li kok. Yo nganggo li sing Mbak Sinta. Sinta lain jaran. Lian jaran. Iya. Iki kono kabar lelayu. Sinten? Budene Mas Dian baru saja wafat. Nggih, didongakake muga-muga diampuni segala dosa dan kesalahannya. Amin. Di papanaken wonten ing kasuwargan jati Allahumma amin.
dipun kategorikan sebagai wafat yang husnul khotimah. Amin. Nggih. Kalau wingi menika mlebetipun UGD sareng Bapak kula niku. Oh nggih. Iki Pak Mr. K pelan-pelan membaik ya. Pelan-pelan membaik. Nggih. Mr. K. Mula nasarmu ki sudanen mrih mesake wong tuwa. Wong tuwa loro iso kepikiran anake le merusal barang ngono kuwi lho. Ya ora. Sudanen sithik-sithik. Wong aku mah bapakku sok kleru aku bareng. Entet. Nah, ini dari Bu Ani Fitriah. Sidoarjo. Ah, nggih, wayangan spesial buat yang terspesial. Selamat ulang tahun kagem Bu Dewi. Oh ya ampun, menika dalam rangka ulang tahun Ibu Dewi Susilowati Purwowijaya. Selalu diberi kesehatan dan keberkahan usia. Amin. Nuwun langgam kadung tresno kagem Bu Dewi di hari spesialnya. Kadung tresno. Kadung tresno sing piye ta? Lamat. Oh, lamat. Oh iya. Semoga Bu Dewi selalu menjadi wanita penyabar di dunia ini. Amin. Nek bojo bagus ini ngati gerus tenan kok ngrasake dhewe kok. Yang larani ati padha wae. Apa-apa nek nganggo ati iki sakit. Ya. Sinten malih? Mas Rojali sambung wanci dalu. Sambung wanci dalu sing galik-galik pokoke Mbak Eka. Mbak Eka. Ya, terus Sing ting ternyep ngono ki Mbak Eka. alon-alon. Nggih. Oke. Ya. Mare ngen kula mboten neten WA kok Pri. Lah ngopo? Selama meh bodho ki pancen HP do tak blokir kabeh. Lah nyapa? Wong ayu ya resiko to sing do luar kota nek ngresake aku ra ya bingung le ngayahi to. Luar kota ra oleh mudik kok iki. Iki kok ditunggoni karo Ustadz Muhni Winarso. Nggih. Nggo mimpin doa insyaallah. Ugi ditenggani Ustadz Wiyono. Endi Ustadz Wiyono? Tenggan son. Oke, masuk. Ya, yo. Minangkani Bu Ani Fitriah. Iki. Kadung tresno. Iki beliau paling seragam lagi. Sing mirip karo WA-mu kembang ceplok itu. Nah, berarti iki Apri Mimin wis ora masuk. Nah, sinden-sinden Sanggar Cemara. Ora masuke kaine meso turah. Nek aku ra masuk anu tak pengen dadekke. Wis esuk ora turah kok, Lek. Kan sindene Sanggar Cemara tambah siji. Sopo? Yang Lili. Hah? Yang Li pokoke. Li sapa? Elida. Oh. Nganti ora ngeh aku. Walah, alah. Kira-kira ada gegeseran ya, Pri. Nek kaya Mbak Sinta karo Umi ra mergo bobot. Ana alasan jelas umpama divakumkan beberapa saat. Lah nek dhewe iki nek ngantek dhewe digeser, wani gegere nek aku. Kredibilitas sak dhewe soalnya dhewe ngewangi bareng-bareng Kok ak dhewe ta Lek ketoke gur kowe tok iki. Maksudnya kan aku wangi babat alas lho karo Pak Mulki mangsamu. Kok disebratke wani gegere cara alus kasar gelem. Ya ora Pak Mulki sapa-sapa rak ya genah diayomi. Tak perjelas ning ngarep sisan kok. Heeh. Nek tiba-tiba aku ora dikai jadwal ya sakit Dedek. Walah. Yo. Apa ki mau? Kadung tresno. Kadung tresno. Ya. Langsung kok dibawani. Bawa apa langsung, Lek? Ya bawa to Pri. Ya wong loro. Kaya nang ngene sopahe ngedoli bawa. Mbok wonge ora anu banget. Kowe ning njaba ae ndak jam-jaman. Per 2 jam segini ning njaba. Bedia. Coba.
Nek kene ya. Ya Allah, kolormu metu kabeh lho. Anu apa ngonline meneh kapan iki? Rabu. Malam Kamis. Nggih. Wah ya. Sip. Pokoknya apapun situasinya tetap berkarya ya. Iya. Itu Mbak Eka itu juga luar biasa. Wes orang mikir ini dan itu pokoknya terus berkarya tiada henti. Wes ya apa gawe film. Sing ganteng ora tau dijak sing ora biasa-biasa wae. Lah jenengan ditandani Jaya Pentol ya wegah. Kok tadi tukang bakso cek. Iya. Bakso cek. Ya, yuk. Sinawang datan boseni. Iki gamelane beda karo sing biasa-biasane. Iki tumbuk 5. Mula iki kok peloke kok gedimen to. Oh, tumbuk 5. Nggih. Yo. Nek aku seneng sing tumbuk 6, nek tumbuk 5 iki kau ngagor-agori ngono suaramu, nek tumbuk 6 ra iso metit dhuwur aku iso. Nyengkok mayar ya. Ayo dadi ngono ya pengaruh no. Dadi carane karakter suaraku ra iso maksimal. Ning ya ora apa-apa ngono iki. Iya. Ayo. Tarno Jaya. Tarno Tania Jaya iki ketoke moderatore Eka ya. Eka Kebumen ya. Di Dua Sinden juga Di Dua ada. Sinden juga. Nah, Tarno Tania Jaya ngersakaken podang kuning ingkang nyekar Mbak Eka. Anjir. Ya. Syukur biasanya sing dijaluk Mas Tarno ki kowe saiki Mbak Eka. Ya memberikan kesempatan yang lain toh. Nah, wis ra dikrimi pulusane oleh. Mas Tarno. Yo. Reka sata lakonane Iki saka genduk Cindy Harsini ngersakake lagu Ojo Cidra spesial kagem Bu Dewi, mugi tansah sehat panjang yuswa. Amin. No. Hanggaraku atas wong pilke suarane apik kok ngene ya. Nek apa mau putuh ngono mungkin. Nek utuh mah remuk ya lek. Iki wedange neng apa meneh selain teh? Ngersakaken apa? Teh, Susu. kopi, susu, napa jus? Iya, biasane sok ana jahe ya. Yuk. Etok nyawa Lalo wong ayu lambene abang. Ah ya, iki mau aku entuk kabar saka kanca. Nggih. Barangkali ning ya paling ya ora nonton. Selamat untuk Mbak Megan yang baru saja menjadi Mrs. Munir. Munir, ya. Munir. Mrs. Munir. Oke, yuk. Cantik banget pakai hijab. Iya. Oh iya, kowe lero kok ngendi? Di ya Instagram. medsos kan sekarang banyak. Oh, medsos. Oh ya. Oke. Yuk. Yen mati aku wis kurup. Mbok ra kesusul.
Maksudnya nek wong jatuh cinta paribasan apa-apa dipasrahke jiwa raga nyawa bondo pengorbanan kuwi wis kok aja kesusu. Arep nggege nek Gusti Allah ndang marengke ya urung. Oh iya. Arep aku ora mangan 10 dina bareng. Mas Wiyono ngono to Jan. Ya. Angger tresna kumpul Joko Yo bacogake Kadung tresno. Langgame Kadung Tresna nggih. Mangga. Lamat was katon tejane yen bab berangkatan mencerang aku mirakene sinamban tan hamba sedih yen basambut timbo patut nyoto jatmi komrapi emang lestari yo tan lilo bisa Yen bebat sane kali salaman lagu menika ugi kula aturaken sing ngancani aku mau dandan Evelyn. Mantane Mas Punto dhisik. Ugi juragane kembang Mas Deni kalih Mas Jo wis nyupport aku di saat masa-masa sulit. Terima kasih nenggani. Iya bacute nok. bacaane. Bacaane sarwa asri jembatenku lansah luhur emang wus Kadung Tresna ya. Panmundutan saking Bu Ani. Bu Ani Fitria. Iya. Sidoarjo. Ngomong terus terang Yen pancen kowe bosan. Ayo Mbak Ora perlu kakean alasan. Ning warna sekolah lan seragammu. Aduh, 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 mana tahan. Aku tansah mung dadi alasan timbang ngono kowe ngomong
pisan melih sarwa salah gaweane numpak apa RS karo V80 iki terus tambah mlenuk Mbak Eka iki. Alah napa lho? Iya. Nggih mboten ngoten wong teng omah niku kan gur mangan turu lah wong bendina ngaten niku terus lho. Gusik kuwi mau nggih apa mau? mangan. Kok ora kuwi mau lho, nggih mboten ngoten iki piye? Nggih mboten. Lah sing bener apa? Mboten. Ora mboten apa, Pri? Mboten mriki iki nganggone O. Mboten. Lah nek nggon aku mboten kok. Nek kene O kono A. Nek mriki iki mboten liyane. Gondonan. Oh, dadi ngene Eka iki mboten. Mboten. Yo ngendi kono gondonan. Lah desa mawacara negara mawatata. Oh iya. Iya. Terus apa jenenge ting panjenengan tetep akeh kegiatan. Nglumpukke kanca-kanca. Nggih, alhamdulillah yo bareng-bareng ya, Pri. Nah, Mbak Eka niku bete luar biasa kok. Oh, Sing penting kanca-kanca do gelem obah. Sing penting Super gelem obah. Sing penting niku napa to di masa-masa pandemi ngaten iki nek mung teng omah tok yo nglangut. Ya. Sangut. Wis tambah mikir setoran, tambah mikir butuh ranggena. Iya. Ora enek job lah. Piye carane ben awake dhewe bisa mengeluarkan semua kreativitas, apalagi Ya. para wanita-wanita lah nek wong lanang-lanang kan wis karepmu kono, nek wong wedok-wedok kan butuh hiburan. Butuh hasrat harus dilampiaskan. Iya, Oh, nek koyo aku kan hasrat tak tersampaikan ya, Pri. Lanang lho. Iya, Dik kali. Wong ya grep padha kok ya. Dhewe iki ya padha. Arepe ngekek-ngekek ning panggon nek mulih ya ngenese kok. Nangis sak dhewe iki yo. Ning panggon kita anu bla bla bla. Malah ning bisi wong loro alum tapi. Oh, alah. Tapi kan audiens penonton aja ngati nek kene dalam kondisi misalnya sedang bermasalah. Iya. Piye Ya. carane menghibur sebaik-baiknya. Loh, justru itu suatu beban sing berat lho, Nggih. Lek Kimin. Nggih. Wadike ngatasé awake dhewe ibarate uripe wae ora genah, remuk, ibarate sakit. Ning piye carane kita bisa menghibur, bisa gawe guyune wong padahal awake dhewe iki guyu dhewe ya angel ya. Ya, itulah apa jenenge kewajiban. Iya. Harus dituntut profesional. Profesional. Jadi kita iso mungkin sedang sedih, mungkin sedang sakit, mungkin sedang galau, nggak enak hati. Iya, mungkin lagi ditinggal pacare ngono ya Ditinggal iso. pacar. Nganti direwangi awake kuru, nganti awake pucet kaya ngene iki. Nganti umbele meler. Nah iya to. Kowe kok beda karo aku ya, Lek. Piye? Aku nek sakit kayak kok mah seneng ya, Lek. Ning apa ketika kita sudah celep
munggah panggung, Nggih. ya itu semua harus ditanggalkan dan melaksanakan Iya, kewajiban kita secara totalitas. profesional. Nggih. Betul. Aku dhisik zaman tinggal bapak. Itu saya lama nggak mau ndalang. Ora gelem saya. Psikologisnya belum siap ngeten. Ya, terus akhirnya wis pun mbon napa-napa pancen udah harus seperti itu. Mayang ya sudah. Terus mungkin kan di sana kan Bapak juga menyaksikan paribasan ini kan begitu ya. Itu ya udah wis kita kembali ke ranah profesional. Iya. Ya padha mawon kula to Pak, kula bebar ditinggal bocah kula niku. Lenang lho. Iya. Nggih niki Mas Bagong, ada WA dari Ibu Warsini. Alhamdulillah. Ngersakne Pangkur Semarangan. Weh. Iya, oke. Langgam anu sak kersane napa enten langgam sak kersane. Langgame ibu niku biasanya keremanane sambung wanci dalu. Iki jataku sing angel-angel lho, Pri. Gak angel, aku kan jenengan sing mumpuni lho. Nggih niki Ibu jare nyawer 2 juta untuk ngopi-ngopi ngoten. Alhamdulillah. Matur nuwun, terima kasih banyak Ibu Warsini selalu memberikan support kepada kita semua. Amin. Kaya para seniman ki bulan-bulan pandemi wit setahun iki nek ora Nek ra kagungan didompleng para-para ya. Nek ora dimong beliau-beliau ya. Wis pengemut driji tok kowe. Iya. Yang mending yang ngemut driji. Ngalah. Merinding lho aku. Aku kok merinding. Apa artinya tegese ya alhamdulillah beliau-beliau berkenan untuk sedekah. Nggih. Gitu. Ini adalah lahan Ibadah. yang tepat untuk menanam kebaikan dan Nggih, wis nggo beribadah. sangu pokoke melu ndonga saestu Ibu Warsini sak keluarga lan ugi sedaya para-para ingkang sampun paring pitulung kagem para seniman, ada Pak Kondang, Pak Gunarto, Gunarto nggih. Pak Yanto. Nggih. Pak Yanto urung ngekeki aku kok. Urung tak dongakno. Kami kan wis tau ndawuhi dhewe bola-bali. Iya, dhisik tak dongakno. Pak Haji Suprapto Surabaya. Mugi-mugi tansah diparingi kesehatan. Amin. Diparingi rezeki ingkang melimpah. Amin. Semua usaha-usahanya lancar supados saged kagem berbagi kalian kanca-kanca sedaya. Amin. Dengaran runtut iki dengaran. Angger kata sene kira-kira cetrone ndongane Cair runtut. ngono mesti runtut. Pak Didi. Ya, Pak Didi, ya nggih Pak Didi. Saking kejaksaan, beliau Nggih. juga selalu mensupport. Nunggoni awake dhewe bareng wingi wani tombok. Iya wani tombok teng Jakarta nganti bubar. Ora Nggih. nunggoni nyangoni bareng. Iya, nggih. Aku ki ya terus dongakno usahaku ki. Oh iya ya Allah, lali. Pak Mul, kula Iya. dongane selalu Pak Mul, mugi-mugi jenengan sehat selalu. Iya. Usahane jenengan nggih lancar selalu. Amin. Karire tambah melejit, Amin. dalange ya tambah laris. Amin. Kuwi sing bisnisku karo kowe iki urusanmu iki lho. Oh, sik, tenang, santai. Oke, yo. Minangkani pamundutan saking Ibu Warsini Tumiono. Pangkur Semarangan. Sing Kayak suara nembang, suara payu nembang Pangkur Semarangan iki kuat ora? ning ora iki gede tumbuk 5. Gede aku seneng biasanya gede aku seneng. Oh iya. Kok yo keh tunggale ya. Seneng gede. Mbak Eka ki suara anu ki kok mah horor men Oh, ya. oh. Ayo ben to wong Ketoke malah Tapi anarkis. anune apa sing pas mayang ngaraku tempe PLN kae lho. Anu itu ten PLN. lah TPL ini wis suwe lho, Pak. Kuwi virane ndi suarane iki dienggo anu sing kae lho. Sing TikTokan. Oh, iku TikTokan ki. Kuwi dalane ngendi tak susule ngono ki lho. Lah iya. Oh, selak dienggo gentenan. Dinggo ngidoni barangan iki. Wes,
Saya nembang. Sing tempe LN iku. Baleni. Di anu pentas di PLN iki piye? Nek basa Jawa kramane gimana? Wonten PLN. Wonten PLN. Nggih. Oh. Wonten Nek PL. cekak aose nggih, ndak pundi tempe LN. Lah nyambet damelin apa alah namung nyetempeli kok. Ketok. Lah ya nyetempel kuwi lho, dadi saking kowe nyetempeli. Aduh. Aku kok sering dengar ya. Mau disetem? Stempel. Oh. Ya yo. Mingkar. Iki ni sidane Pangkur Semarangan. Pangkur Semarangan. Oke, yo. Pangkur Semarangan. Sip. Ya. Karo ngrungokke santri Mbak Eka Lho, kuwi padune pegah tak uncali kok iki pri. Mingkar mingkuring kara Ya. Mongko Mbak Eka iki saurunge pandemi mesti Pak Anom Surata, Pak Gareng Semarang. Kene iki arep anu ki ngatur iki ya minggrang-minggring ngono kae ta ya. Lah sakniki niki napa to Pak, sing penting mari berkarya bersama, duit iki kok ya teko dhewe. Wah iya. Iya ra, Pri? amin. kirangan. Kowe aja ngono, Pri. Kowe ora kompak kok, Pri. Aku ngaturi Mbak Eka ki ya kaya maju mundur engko gek ngono kuwi. Kok gek piye? Kayak piye? Ya nek megah barang ngono kuwi lho ning nyatane ya beliau ya entengan ngono kuwi lho Pri. Dadine ya wis dikulinake ae sambatan nek ngono. Ya ora apa-apa. Sesuk gantenan wi takon wangi sambatan ning kono sung-sung gendeng omah. Ora masalah. Iya. Akarana karenan marti Merinding ya lek ngrungokke ya. Piye mrinting piye? Mengkorok. Nggih mboten maido. Heeh. Juara Sinden Idol Ini kan ndembe. tahun 2014. Ndembe saiki sinden dol. Idol ning Idol kok. Ya. Sinopo sinung karta mreh ketarta pakartine ilmu
Jawa Malah medhe. Aku terus dia perang cendi. Suarane kok malah dadi golek men. Ning anu apa jenenge lho. Kok sik. Lah kok bojoku ki ulang taune padha karo Bu Bupati. Nah. Ya. Sama-sama 4 Mei. Nggih, leres. Oh, Bu Bupati 4 Mei 77. Nyonyahku 4 Mei 72. Ya. Nanti sisan bagi kita mengaturkan ucapan selamat untuk beliau nggih. Nggih. Padha bareng lho. 4 Mei nggih. Ayo. Cendi ora umum. Iya, ning nek pas go ning dhuwur mau penak. Aku penak kulina ning dhuwur. Lah, iya to. Penak iki pancen gamelanku pertama kali, Mbak Eka. Nggih. Wah, ampuh kabeh. Nyamleng tenan. Kabeh Nyong. serba kebenaran. Ngantek gambange we kayu gembuk itu. Iya, waktu itu benake rancaan kalau golek gampang pas dapat kayu gembuk. Saya ini pesen meneh ora oleh. Ya, oke, yuk. Agama ageme aji Wes ya. Ning Butum itu turi-turi putih ya seneng lho, Pri. Oh nggih, monggo iya dah. kersa Nggih. dereke mawon. Iya, Mbak Eka, terserah sekarang yang milih Mbak Eka. nggih kula manut ta. Nah, saiki nek umpama dinut, sampean dinut. Turi-turi putih apa sambung wanci dalu. Nah, turi-turi putih. Ya. Turi. Terus turi nek ngono ki. Ya wis, yo. Turi-turi putih katur ingkang winantu pakurmatan Ibu Warsuni Tumyono lan Bapak Tumyono ingkang wonten Jakarta. Monggo ya, yuk. Monggo. Masuk kre. Oh iya, lagi benake kendang. Yo. Ya. Noning. Ayo ya. Ya, langsung garap dangdut. Yuk. Baik ya. Kembang menur, aku milih kembang menur. Kembang menur, aku milih kembang menur. Banyak pada jujur, negarane adil makmur. Waira kembang makmur.
pri? Pripun? Kembang apa? Tesih to. Bajutke apa wis? Satu lagi. Satu lagi lah. Yo. Kembang maru, aku milih kembangnya maru. Kembang maru, aku milih kembangnya maru. Ayo dok bersatu negarane supaya maju. Waira kembange apa? Yo, sisan sak lagu meneh tembang kangen. Neno. Yo. Veloke ben gedhe dilakoke velok terus. Yo. Dikak wong no. Hah? Dikak wong niki. Ya, yuk. Vokal. Waya wengi. Ya. Waya wengi udan krimis